Palenggih pun ditokan kinaribo buka murciteng kawisak mangking kengkahiko haji doso purwo. Boso iku ategesiji adilin uwe doso 10 purwo wiwitan. Sanadyanto gemlaring jagat marcopodo kathah titahing jawata. Ingkang sinongo pratiwi kasungsunganing akoso kinapiting samudro loyo. Kathah kang samyo anggono raras. Mila lamun denupaya sewu datan wonten sedasa senadyan to satus datan jangkep tiga hadiah dining garbo gupito mbya wonten kadya sajuga nagari Ndworowati ya negari Ndworoko Pramila nagari Ndworowati kinarewa bebuka murciteng kawi. Awit negari kasebat panjang apunjung pasir wukir loh jinawi gemahari pahkarto turaharjo. Boso panjang tegese dawa punjung dhuwur kalamun kacondro spiroto dawaning projo. Pramila nagari Ndworowati dawa pocapane jembar telatai luhur kawi bawane. Pasir samudra wukir harga pramila tata rengganing praja mengkeraken samudra laya kinapit harga ageng angirengaken pradusunan saha pategalan angananaken pasabinan pinangayunaken bandaran ageng Allah tulus ingkang tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinumbas pranyata nagari Ndworowati murah kang sarwa tinuku payu kang sarwa sinadi saged sinebat negari ingkang mirah buga saha wastra agemah saha ripah basa gemah kathah kawulalik kang samya tumindak amung dedagang pramila dagang layar nang kudo saking manca negari tansah luminter Surya pantur latri datan ono kendhate datan wonten ing nyipta pringgo bayaning marga klebet datan ono kasangsaraning marga awit saking gemahing praja aripah pratandha kawulalit kathah kang samya cumandhuk salebeting kita negari Ndworowati katitik pasangan yang wismu ketinggal jejeluyel apipit pangroswa dicuki tepung taritis ngantos papan liar ketemahan rupa awit saking kata yang poro kawulalit ingkang cumandhuk salah beting kita nagari Ndworowati karto katondo kawulalit ingkang dumunung parang padusunan ketinggal denyo sami eco manai tansah muncul denyo sami among tetanen sami angulah puluh galing siti pasabinan soho pategalan sedaya sami nindakaken sabdaniro para winasis babagan tetanen awit saking kalis durjana katebyan dining parang muka kinaya pratandha ingon-ingon raja kaya warniniro lembu mangsa mendo ayam kambangan sak panggalaniro datan montring yang sarwa cinancangan yekti lamun rina sami tata gelar wonten pangunan lamun latri sami wangsul dateng kandang nyosowang-sowang Raharjo Sagung Prokadang Sentono Mantri Bupati Nanyakaning Projo Semapono Porwadyo Bolo Medak Kawulo Alik Datan Montering Sami Tumindak Cetengilan Cengkarembak Sak Panunggalaniro Milo Suryo Pantor Latri Ketinggal Denyo Sahilip Saiko Proyo Denyo Sami Nyangkat Karyaning Projo Awisak Nyaging Perbawaniro Sang Noto Duro Coro Sirnos Deyo Sami Ajri Marang Wilalading Nalik Ndro Boten wonten panjenengan ngalindring sajagat rat pramudita ingkang sinangga pratiwi kasungsunganing akasa kagebeng muhara ingkang winengku samudraya kasisenan sang bang candraya kepadangan sang lan surya datan ana paja mirip kadya wong agung Ndworowati panjenengan ngalindra tumindak adil palomarta berbudi bawa leksana tansah lumoblogo marang brana Dono buga saben dinten tansah lumintu. Awit tangupaya dasih utami memulang wong balilu, njangkung prangapupuh,
ngapura lepating wadya agung kiniti priksa minter pangreh utama panjenengan Alindra kinajak sak sami-samining ratu tur padang paling ali ageng ngobore juru kukuse tebih kumarani mila kasusra kelok kajono priya saking liyan praja dinalindra agung kinasian para jawata kinawulan para widodari minong wong para bathara datan supi marang mujo semedi dedasar saliro ernasuk sukswa kawekas tunggal raso meringsadane sanghyang bathara mumpuni ing agno tan supi mering sandining dri asto wangkas mering barang kang rungkis tuhunalindra titise bathara wisnu pengayomaning jagat kocapo sinten todo sunamani rosi noropati wau doso tegesi 10 nomo arani sri ratu noropati wis ngarani kurang geni capno digiluknya sang noton durwati iku aja juluk prabu harimurti yo prabu danardono yo prabu lengkowo manik yo prabu bathara kresna yo prabu padmanaba yo prabu sosro sumpeno yo prabu durwati mila jejuluk Prabu Hari Murti hari tegesipun kadang murti kumpul pramila sedaya para kadang winter waruju dalasan kulawarga datan wonten ing sami merengkang ing karsa sedaya ketingal amestuti angguru Gusti sumuyut wengerso dalem Sri Narendra mila jejuluk Prabu Danardono Danar tegesi Sesotya Dono peparing nata Durwati datan wel kalamun andanaken raja brananiwa ya dijuluk Prabu Lengkowo Manik Lengkowo tegesi Tejo Manik Mustika negari Durwati katon tejane pratondo mustikaning Nalindra ya dijuluk Prabu Bathara Kresna Bathara sebutaning dewa Kresna ireng terus balung sungsum tekan ludirane sinebat Narendra andeng-andenging jagat manik ing bumi daya pangmasaniro bisa gawe tentreming praja kinarya pratondo pundi-pundi praja ingkang kaprak ing pagring lamun krawan utawa Durwati temah waluya temahing jati-jati temahing waluya ya dijuluk Prabu Padmanaba Padmasukarna Bupadang saha Weling nata Durwati menang kasunan Puspita Wijaya Kesuma dayanira kena kinarya madhangaken pepeteng maluyakaken titah ingkang pralaya dering titi mangsa ya dijuluk Prabu Sasra Sumpena Sasra Sewu Sumpena Impen nata Durwati saged saris dalu Sumpena kaping sewu ya dijuluk Prabu Ndworowati dene denya jumeneng nata wonten negari Ndworowati ketingal ageng perbawaniro ketingal satu moro satu mati dalem moro keplayu senadyan mega piyak barat mangemper-emper bebasan kayu adoh samya tumuyungkeng telak sami manglung kathah praraja kang samya tumungkul datan serono linawan Bandayuda mboten ngomongaken kathah negari Ndworowati senadyan dumugi manca negari kata Purnalendra kang sami nyaosaken bulu beki nang glondong pengarmarem sambenan para mangsa lumintir datan ana kendhati sami nyaosaken pundutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Sutiyasa Widuri para nata manca negari kang sami tumungkul wonten Durwati datan serana linawan Bandayuda yekti amung sami gandrung kapiluyu dateng koyaning kautaman kapunggel semanten kawibawaning praja Durwati nalika semanten dumawah mangsa Kartika dinten Respati sang nata kepareng ngamentraken pasuban agung ingkang kepareng kiswanira caket palenggan dalem sang nata tumungkul yalah Konjem Pratiwi kiswanira putra dalem satrio parang Garuda kekasih Raden Samba ya Wisnu Broto Raden Samba Wisnu Broto satrio bagus warnane nom dasare mbranyak pasemone dasar limpating pambudi buntas kawruh pangreng praja mila datan mukal pinitados ngasta abani juning praja Ndworowati kiswanira Raden Samba sinarengan kiswanira kadang taruna to Ndworowati satrio nggrebo ruci kasih Raden Haryo Setyaki Raden Singomulan Joyo Wresini Wira Bima Kunting Raden Padmanegara Raden Haryo Setyaki kalukon jagat kasudibyaniro mila kinarwa bebeteng negari Ndworowati Raden Haryo Setyaki jajar kiswanira sang Indra Mantri Muka Rejana Patih Udawa ingkang kilenggawi doro kandhang Patih Udawa mengkelaken kiswanira sagung para kadang sentana sinambet mantri bupati nayakaning praja sumamono para wadya bala
Tandir Iswanyoro Prawadya mlabar dumugi panguraan yayah samudra tanpa tepi. Iswaning Prawadya ingkang mengalir mlebet dumugi panguraan menilai dumugi wandilan ngetan dumugi mundangan. Dadyan doyong-doyong nopacak suci kayu areng. Sami mangangi busana maneka warna tinon saking mandrawa pindha hanjraing pustika. Ingkang sami ngagem busana sanging saloka kencana susudya. Kesurutan sanjang badas moro ketinggal pating gelebiar pating paluncar pindho prodo binabar. Nalika semanten ingkang dadosaken hurup Iswaniro Prawadya. Awit Iswaniro satrio pringgondani Raden Gatukaca ya Raden Ringgiatmaja. Suwanggon nagari Ngurwati mendak-mendak pinoto trapsilaniro. Kaparang Iswaniro dian Gatukaca caket palenggan dalem sanata Ndwarawati. Nalika semanten bawane wansi Sanghyang Bagaswara wis mangrangsang akasa. Sanata kepareng sedya lenggah siniwaka. Langkung rumiyin kepareng rasuk busana kaprabani Narendra. Ngagema kutha kencana binuka wekasan jamawasung suntiga. Pinancing garuda marep lumungkur. Uta-uta kinara wista dimawani muntat sinangga Prabu kencana rendha cinawi kinangka tetalu. Ngagem sumping kuban sureng patung jan tiba njejalan teng manik sutyaning marep. Ngagem lur-lur gumangsa gelang kuat bau salira pindha sarpa binglan atas swara sinangga calumpringan. Ngagem supita jisa kembaran celana cindhi puspita pinalipit rendha cinawi pinatik nawarna. Ngagem dodo semen kepangipan ing setya cindhi wilis uncal mas dene peng kembaran dumawah kanan wah kiring. Bebadong giwang korot nyaretes inten balian. Ngagem pangkingan warangka ladrang sarungan kang kinarimo wreksa cendana murni kang kasunan pradeget mingring. Tandilan dinata dina turun godo dirimu gak sini gonjo dina benaben manis. Mendak kaparnya nitro mempioro tinun saking mandiru gemet biar pindo nitro kitiran. Dina rebesa dina bidal manggung jadi bucah poro gusti. Bucah Joko paloro-loro. Kang Samyo ngampil lupa coro ke Prabu Narendra. Banyak dalang sawunggali warga wali kularing manyuro kang mungging kanan milah kiring. Kacumas Bokor Kencana Dwi Panggo kang Sarwarna. Awit saking ngedirin daning busana Prabi ingkang anggar beksang noto. Rengganing busana pating glebyar pating paluncar. Pindhawana karembun mangsa. Sana dianto sanoto Ngurwati. Ketinggal mawate jane lais sumorot sinunggil ngawiyat. Sirna sipating kitaingo Bathara. Pindha Bathara Wisnu. Pangayomaning jagat mangijo wantak. Dalam sanata wis maju dampar kencana. Kaparing lemek kasur babut pramudani pinalipit rendha cinawi pinatik nawarna. Sinebaran sari-sari kaparingan Gandapura. Kinunyali sajebat kasturi Hermawarga Gandawida. Kinebutan lare manyura kungas gandane rodi iki pasuban jalu. Dadosaken singa sagung Prawadya kang samya mara sowan. Pariwusun samatos daya. Jajaran kang medalang kung rumiyin abdi dalem prajurit kang sami caos hormat tamburu sulumpret menyang mawurahan sinjata ageng nyambal kaping kang dosa tiga gurunat gunanda mirem kelontoko nyambal ambalan urek sagung Prawadya bolo surabawa nyuro pindho gabah dirinteri ora kanca ndodok ora kanca ndodok ora kanca ndodok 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 jalek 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 song song gelap katon gumet biar coro. Oh,
ayo konco jajari, ayo konco jajari, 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 ayo konco maju, maju mendak, mendak maju, saksek, saksek, saksek. Daring bawono pinayungan para bathara thank you.
pasewakan busana maneka warna Pak Pus Kiteng Udiono Menyang Panjreng Sarwo Rukmo Rengdeng Manik Noro Woto Pro prabanyo sumirat menyaring kecolali waran lerkilat sisiri Tadik Oh Wimbuh kekondo Amri Separan mengambar kongas Oh no Oh